ana sing ngerti ora? Jadi mau tugas digokon gawe war bahasa Jawa. Oh. Ya sih pada ngoleti. Nah, oke. Jadi Bener kayak dong. apa? Nah, jarene orolinya berbengi-bengi soalnya pada bayang buang rezeki. Pernah krungu ora? Pernah. Oh iya, ana maning, ana waler sing jarene orang sing sat bengi-bengi engko ditekani setan. Apa sih zaman saiki gak percaya kayak kuwe? Katrong ade. Titen bae kok. Tapi angger dipikir nanggo logika ya, ana benernya tahu. Yen bengi kan wayahe wong pada turu kan. Nah, amarga sing sot iku kan nimbulna suara berisik. Iya. Jadinya bisa ganggu wong turu kan. Oh iya sih. Iya, bener. Wes balik yuk. Yuk. Tapi gue hati turu kepime. Beli kan tinggal gue gawe beban. Wes balik yuk. Siapa sih sing singsot ganggu wong turu? Tinggal nih jam 6 pagi lah. Kenapa ngene? Mau pengen ngecek keran, moni tak kira bocor, jadi tak cek top yuk. Dewe Putri. Metu. Iya iya. Jadi kesimpulan sing isi wawancara kita yaitu aja sing sot bengi amarga engko bisa ditekani memedi. Tapi logikanya yaitu sing sot bengi bisa ganggu uang kang lagi istirahat atau lagi turu. Sekian dari kelompok kami. Dadah. Dadah.